Jajan, jajan bodoh. Jajan bodoh. Jajan yuk. Enggak. Kenal ya, udah jajan aku. Jajan. Beneran ya? Bodoh. Priyoyo, anak bakul jajan. Yuk, jajan yuk. Oh iya Pak, saya tahun dure. Pak, tak jagange ben ra mundur. Jajanmu apa itu yuk? Jajanku reno-reno. Jajanku enek sing empuk ya enek sing atos. Jajan kok atos. Watu apa ya, Jen? Watu nggih nguruki ndiasmu kuwi. Oh, yuk lah kok tutuk dasku wae lah. Kon jajan tangane ngrayah teko ndi-ndi. Pelajaran ngono kuwi. Walah ku saithik yuk. Pas saiki ae. Lah kemang lah, kowe tak sawang lah kok ngisi kae. Adus pokok yuk. Ya adus, bakul ora adus. Ora ngerti ya. Dimang arep budal bakul cek nglebokne kawul. Jabal bayi. Alek trimo nglebokne kawul yuk. Mbok yo ngongkon aku. Wegah, ora kuat bayari. Jajanmu apa itu yuk? Jajanku iki lho. Roti anak. Oh. Roti. Mantari. Mantari iki. Roti canggehi. Ya. Iki balado stik. Oh, iki balado. Iki Pak. Wah, Pak. Mau anu krecek iki ya enek kok. Lho. Lah iki. Wah enak wi. Trimo krecek lah yuk. Aku yo duwe. Terus krecek duwe. Apa sing kok goleki? Minyak larang iki sampeyan jek bakul minyak iki. Ya ijik to. Minyak kuwi paling murah sak Indonesia. Daging. Ya sik, kokne. Lah minyakku. Wah, ya. Minyak sawitik nih. Ini minyak itu digoreng, Dok. Sawitik lah digoreng, Dok. Separo lho, kaya mateng. Lho. Kuwi lho sak rono-rono lho padha tuku minyakku kuwi. Minyak sawit iki panggih minyak silet ya jane. Kuwi minyak itu digoreng, Dok. Lah terus minyak iki piro nih, Bang? Minyak kuwi murah. 2.000. Oh wes tuku ki ae. Ya terus jajan iki piye? Gak sido. Lah kon reno-reno mung tuku minyak 2.000. Ganjing jaran kowe iki. Hei, duit endi? Oh iya yo, ali. Ah, Duit receh kaya wong aman. Iki jajane piye? gak sido. Ya wis, tak Cornelio nek ngono. Yo, derno. Aja dandoli. Barangmu mulai yo keganjelan mulai. Lali aku. Ngarani wong. Wis tak Cornelio nek ngono. Ayo derno. Ya. Jajan. Wah, aku lek kok kukur-kukur. Sopo sing gelem tuku? Hei, ngomong apa iku? Ora yo, sampean lo morning. Oke. Sing kere karo kowe lho sopo iki? Alah, mbah-mbah kewajibane wong urip. Sapa meneh sing ngombah lek awakmu dhewe. Dengaran, Mbah, sampean kok sregep.
Lah resik-resik kurah-kurahi sapa to, Bong? Lek ra awakku dhewe. Sok-sok rene awak mar nyapo. Enten perlune, Mbah. Ya lek ngono enten ana sik nang omah. Tak tutuk nek aku mbak-mbak sik. Lah nggih. Piye, Bong? Jane nyapo? Badhe nyambut Arto ya, Mbah. Duit. Nggih. Arep bodo kok nyilih duit. Lah pira to lek nyilih? 3 juta. Wah, akeh men lho. Sampan semerep juari, Mbah. 2 hari RT 14 kuwi. Ah, nggih, leres. Kula Ken borong ngecat griyane. Lah minjing nek juari mampir ing Arab nembe disukani. lah juari saurunge ora ngirimi duit. Lah niku kan pun kula borong nih, Mbak. Dados juari meruwi dados. Tapi aku enek duit 1 juta, Bong. Lah kurang to, Mbak. Janjane aku ya duwe-duwe kok. Nang gone Surya Kelamin Lah pinten, Mbak? 2 juta duit panganan pari. Kulono mah aku diwehi. Lah kok awakmu rono ngomong oleh sing ngongkon aku nek entuk duit peken. Wah, kon ngepek arep bodho ya oleh duit. Yo sip. Ndak budal karo Surya ngono. Rokok iki, Mbah. Surya Kelamin ndak budal. Wes, nak bedal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Yo. Soalnya jalan dia ayo nang dua aturan nyampe nih. Yo. Aduh, lha kan cokot tembak tanganku. Jadi sapa sampean iki? Sepurane, Bos. Lah kurene kene aku dikongkon karo Mbah Udeng. Kon njalukne dhuwit panenan pari kula omah. Oh, dadi awakmu rene kon ade utang. Iya, Bos. Lah wong aku sing duwe utange ora bingung kok awakmu melok bingung. Sing tenang, Mas. Lho, wong diutang omahmu kok kaya ngono. Enek utang campur kelelet. Wong diutang omahmu kok kemelelet. Enek utang dicampur greh. Ora melok ndutang kok melok nagih. Enek utang nang dhuwure kasur. Enek peti digeret pedet. Wong lek diutang gak gelem nyaur, sok lek mati ilate melet. Ngene ya. Ayo mikir iki wong to gila. Mati wong rene sik. Gak ngerti wong mati melet. Wong utangku tak saur ya, timbang mati ku melet. Kok wae ni? Heeh. No. Ngene. Sok dongak-dongakno. Lek matiku iso dikloni Siti Khotimah. Husnul Khotimah, Mbah. Wong ngono kleru berarti. Lah ngono. Ya wis ya. Tak gawane mulai. Ya wis. Surya awake gedhe ya, kena tak bentuki. Sesuk bodo, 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 sesuk bodo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil
caca lo, bodoh-bodoh lo kok sopi nek ra nanti. Hei, Pong. Wah, lagi apa kancaku? Hei. Kurang ya, Pong. Wah, ngono. Wah ya. Yo. Jarane ndi kok? Alas sejarah nanggone rondo-rondo piye no? Rondo-rondo. Iya, Kowe kok duwe kenangan rondo. ya duwe to no. Jenenge sapa? Tami cairo sip. Kami wila bocah wis minggat. Reporo. Lah wong duwe aku lah mlebu ane kono. Apa wi? Nomor WA wila no. Ayo, baca kok wis awan. Untuk misi sejarah ya. Ya. Iki kaya omahe Surya. Wah, iya enak. Yo, Rona ya. Yo. Bangun. Bangun. Oh, nggih, monggo monggo. Nggih, monggo monggo. Wah, ternyata ya. Ya, sing tuwek akeh salahe, sing enom sing gedhe pangapurane. Pinarak kono? Nggih. Urung wis kondi ae. Wes, mari kok kono-kono, Mbah. Iki mung niate arep nanggone sampean ngono lah. Ya mek wong loro tok. Ya kancane ya tau. Sik tak jukune banyu. Iki karo jajane disambi. Oh, nggih, Mbah. Jajane lho, kok dipanggah karungan karo. Minggu ae lho, apa kon gawe sitok-sitok ya. Yo kali. Wong emu ngomong apa to, Pak? Lek ngomong wonge lho kok nyambi. Lah tapi jajane lho ora didari no. Minggu ae apa kon gawe sitok-sitok ya. Paling dan nyatane ora dibukai kok. Wis gawe iki. Ngono. Yo. Yo. Ya, bare Pak Jo. Tapi ini banyu adem lho. Loh. Kok enak? Nyanti ki, Mang. Jajane ya ora enak. Wah. Iki kerusuhan iki. Ngencer kok jajane digo kabeh lho. Rene sik. Rene. Sangune rong tak kei lah kok mulai. Rene sik. Rene. Harus disangoni. Ya balik ya. Wah, arep mbok sangoni, Mbah. Yo, jajane serane kudu sik kabeh to. Oke. Ngono. Lah kok lungguh? Lah jane mbok sangoni to, Mbah. Lah sing arep nyangoni wis sapa? Wong awakmu rene mulai ora pamit, jajan mau puputi kabeh. Kok duwe aturan dhewe. Alah ya kiri ya, Mbah. Mosok gak disangoni. Ora enak sangune wis ndang minggat to. Ayo gak banyu kowe.